Prabanyo Pati Singokombang. Menjeng Ipoha. Uy! Uyah! Menjeng. Ojo kakean ngono to, Le. Sabar. Menjeng. Sik, Mas, mikir cekelan, Mas. Lu muter, Mas. Mas setrum tok, Mas. Mas. Sih. Sone miring lho, ambruk lho. Mas, jagrake sone kok ambles lho, Mas, nyuwun sewu lho ya. Keblekan penyet to, nggo. Nggih, ngesakno. Ayo to, Mas, minta kerjasamanya, nggih. Monggo. Selamat sore, Mas. Bi. Maine ning kandang babi, Mas. Kandang sapi, Mas. Iya, ki mau ya bareng-bareng. Bahagia pura, Mas. Ora bahagia ya panggah mbok idek-idek, Mas. Terima kasih buat Bapak Kapolsek dan Bapak Koramel sudah diberi izin, ya. Mas. Jeng menjeng, ya penonton sini di urusan si enek perakon medun. Menek kena setrum. Kok yo pinter ning sor ciplok munggah son. Asline pinter casili iku, Mas. Iya, lah tapi setrum ewino. Ayo, Mas, turun, Mas. Bi. Genah ora. Wis rene apa-apa, Pak, Mas. Apa-apa. Iya, wingi kok nek munggahne ya kebangeten. Info! Kita bahagia selalu, Mas. Sing tenang. Deglok nanti deglok. Piye? Iki kok resik kok ketok resik. Ki mung budal bareng kok kaya ngene mu piye jane iki. Dadi ne apa? Terakhir enak ingin iki, Mas. Disyukuri, Mas. Kita menghibur warga dukung ngaji luwe, Mas. Yo kasih tepuk tangannya mana untuk Menjeng Ipoha. Genah ora ngundang dikek kebonan, Mas. Yo sekali-kali kudune ngene. Sing gawe urip bareng lo genah. Yo adil. Si bahagia lagi masih timbang di juru kuburan gue ya. Iya. Kenapa gak? Iya itu, Mas. Satya Budaya, Mas. Iki enak request kok gane penonton jari ini kok nyanyi. Sawerane wis disiap nih porong. Nek Mas Menjeng kok nyanyi sawerane wis disiap nih porong. Nggak nyanyi ini kelasnya yang ngerubi, Mas. Gak pate apal, Mas. Tapi aku bahagia tenan, Mas, dino iki mung bi seragenah ceplok ragenah ndut panggah rame, Mas. Nggih, acung-acung jempol untuk para penonton, tepuk tangannya mana untuk para penonton semuanya. Dukuh, Mas, bi.
Boten mas. Ya. Bih. Kok bangga ngono. Nggih, Bapak Haryadi. Sing tenang Bapak Haryadi. Kesehatanmu. Mugi-mugi diparingi rezeki kang limpah mas. Amin ya Allah. Sing sunat didungakne to sing sunat. So ben papingen mas lek nanggap neh iki. Bih. Bih. Iki lho. Sapi lho rene sing awur ndut saiki. Grojok satelah iblas. Piye iki ngundang wong yeah. Ambar iki lho ngesani ya Allah. Eh, deglok deglok. Ngunuhi nek mumpung ketemu tidak berpelukan to. Suwi ora ketemu kok. Suwi gak ketemu iki tidak berpelukan. Kok ora kangen apa piye karo Menjeng? Golek panganan samplokane bolahmu kok kaya Mas. Bih. Awor. Ya, saiki masuk ke diri. Lah. Wani pora. Bongko jangkamu mas. Seng tenang, ora usah sambat mas. Efek sing ning arep ya ngono kuwi Mas. Lah gak klilipen banyu ya klilipen ndut Mas. Di kaya konten ning TikTok ae. Ayo wis tangkap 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 Mas. Terus ndut. Bi. Ya. Nggih. Ayo Mas, wis ayo dilanjut. Dilanjut. Ayo nyanyi kekno. Iki lho penontonnya njaluk nyanyi lho. Nek terima informasi informasi ning HP wis ana. Tapi Mas Menjeng Kim Hwa nyanyi setuju nggih? Lho, rungokno iki fan-fane sampean kabeh lho. Wis milih ndi nyanyi apa gopak? Nyanyi. Lah yo, yo penak nyanyi timbang gopak kok yo. Ya. Pih lagi jane rai apa pawoan to jane iki? Tapi aku gak iso iki, Kak. Ya piye nyanyi-nyanyi apa wis sing sing disoni apa sing disoni. Eh, sing gara yo gene elektrone lho, sekali-kali jane aku pengen lho nyu Setia Budaya nganggo elektron enek penyanyine barang ngono. Aku isone yo nggo gawe wong. Lah yo, ngene iki nek Menjeng arep nyanyi gene elektrone terus piye? Bener iki lho. Garing. Garing. Bi, genah boga. Delok. Cangkem Menjeng kok bangga. Ayo to Mas, pek sinten wong sakmene. Ya saya pokoknya digambli ya, tuwa digambli pegonan wis nyanyi ya. Ibu isone ngetokne jurus Mas, lek nyanyi gak patah iso Mas. Tapi lek ning rumelos. Oh, lambe yo ora tau ajak-ajak no kok. Ya Bu. Desel ya. Desel ya glek ya. Ya mulai mulai padu mas. Pondasine gak kuat geger geden mas. Piye? Ora enak elektrone bu. Kidang mbok glien ndang ning rumle kok malah mana. Lambemu, lambemu. Iku penonton sampeyan nyoban iki srene sing mingkem mangap kabeh. Bahagia selalu mas. Bahagia selalu. Alhamdulillah. Kabeh merasa terhibur. Semuanya merasa terhibur dengan kehadiran New Setia Budaya. Sini juru kuburan mas. Patokane. Iya melok delok. Melok delok. Sini juru kuburan melok delok awakmu. Pokoknya patokane jembo ilesin mas. Iya. Lho. Sini juru kuburan kok enek sing awe awakmu ton jeng. Kok awe awe kan apa? Ngejak awar. Ojo toh kek. Ora-ora maksudnya ngawe ki saking senenge. Ngefan. Jarang lho wong iki di fan-fan ngono kuwi jarang lho. Info! Mas. Penak borong pi. Mangkring ning dhuwur patokan yo wis bahagia lah kita. Iya, lha nek sing numpak debuk barang kae yo bahagia. Lho kok enek buke dipangan anake barang kae yo bahagia kae. Kenapa kae anake kok mangan buke kae? Oh mi ya Allah. Ya, saya dilanjut. Ayo, Kak. Ya. Ayo, Mas. Weh, ayo kasih salam, kasih salam. Pokoke aja tukar padu, Mas. Aja tukar padu. Kita menghibur di ndukung adil wae, Mas. Ayo, Mas, sing suportif, Mas.
lek sampean sportif jarnane ya penak Mas. Ki engko tak tokne naga munggah ki Mas. Heeh, miber nagane miber. Ketek wae naga to. Ketek. Sing menek ki ketek. Heeh, nek awake dhewe menek ora sak dhuwur cukup sak meter mudun menggeh-menggeh ngene ya. Heeh, Mas. Bi, ayo Mas kendang sat-sat Mas. Jeng menjeng. Semangat Mas. Jeng, nyuwun panitia pokoknya yang bersangkutan kon dikon ngeteri air minum. Nggih. Banyune entek geng rojok diglok nggih. Nggih. Sing ning jero kalangan debane Mas iki kok lek ngelak terus ora ngombe. Ya. Oleh gene banyu putih arake ra apa-apa. Iso yo yo kok yo. Aja to Mas. Air mineral, air minum nyuwun sewu. Nggih. Ayo Mas, bawa aku njaluk tulung sini ngarepe kendang tok. Sini ngarepe kendang. Tak ngene ubah Mas. Piye? Arep tak gomi. Ayo Mas Menjeng ngarep golong Mas. Mas Menjeng ngarep golong nyuwun sewu. Lega minggir yo lenggah ngono tok Mas. Piye? Ayo to Mas. Wong duko ben genah gerak-gerik iki mbuangi piye. Mletre apa asli to? Ya. Rowela letre. Wis gak genah kae bayi nyekot cagak. Cagak kak. Ye. Abutola wis seneng bahagia. Bahagiane dalam hal apa? Ye, jaman semono. Jaman semono. Runtang runtung golek beras tok kaya ngono. Rokoke sampe gentenan. Lah kok saiki bayi wis kok brownies barang iki? Iki guri-guri, guri-guri jamune rodok cocok makane awake rodok mentek. Efeke dana kenakalan ya. Iya, mletre dadi berkah. Ngono. Mbak Ti, abu tolep yang kaya ngene. Sembarang iki gandeng karo nasib. Yo nakal, yo nakal, sing penting tanggung jawab. Tanggung jawab. Piye teki? Ya, dilanjut ya durasi ya. Ayo solahno, Jeng. Solahno, Jeng. Jeng ki mbok. I love you, Paul.
Mroto Jero Mroto Jaya Ludiro. Diparingi dalan masih Pratanyo Pandeng Sewu. Sugiono kuatkan raga belu nek iso lo ya semoga abadi cinta ayo ge suro pandeng sempel Oh,
dengarkanlah di sepanjang goyang dulu bos. Berdoa, bersujud dan lalu aku meminta semoga kita bersama. Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa, cintaku untukmu selalu terjaga dan pasti aku setia. Duhai bandengi sintai muka panggung bandengi. Oh dudu deh. Oh dudu. Tak kira bandeng e. Usahmu berdoa. Tibane bose. Aduhai engkau rambatan hatiku. Labuhkanlah cintamu di hidupku. Ku ingin kau tahu betapa merindu. Hiduplah engkau denganku. Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa. Bersujud dan lalu aku meminta. Semoga kita bersama. Bendeng, tali bendengnya dikecai masih ditarik. Nyuwun sewu, atraksi panjat bambu. Ayo mas. Ah.
Thank you.
monggo. Dipun aturi rada minggir sing ning ngarep kendang nyuwun sewu. Nggih. Iya. Durasi waktu panjang. Matur nuwun rawuhipun. Tepuk tangannya mana untuk Mas Menjeng Kibua? Nggih. Nggih, matur suwun. Ngair Mas. Oh, kancane dipikirno. Thank you.